Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum rencang-rencang sedaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi rencang-rencang sedaya tansah pinaringan kesehatan saking Gusti Allah. Nah, dinten iki Miss Denti badhe matur babagan niki cerita cekak. Niki wonten cerita babagan pandemi COVID-19. Nggih. Nah, monggo dipun waos sareng-sareng. Nah, niki sepindah setahun kepungkur negara iki kena wabah pandemi COVID-19. Berita kasebut akeh disiarke ing TV lan surat kabar. Aku lan warga sekitar roh kabar kasebut lan mulai ngenekake rapat sore iku. Ing awal-awal wabah kasebut, Pak RT duwe rencana becik supaya wabah kasebut bisa cepet ilang saka negarane awake dhewe. Para warga didhawuhi dipenging metu tekan omah, kabeh dalanan mlebu desa sementara bakale ditutup. Sekolah dipreikne lan kabeh kerjaan diliburno. Nah, iki mlebu nggih rencang-rencang nggih. Iki metu saka omah. Warga sekitar kang melu rapat desa kasebut padha setuju karo usulane Pak RT. Pak RT sanjang, wabah iki dudu wabah biasa. Awake dhewe kudu padha waspada. Aja metu ke omah dhisik tanpa alasan sing penting. Rencana iku bakal diterapke minggu ngarep. Warga padha sepakat muga-muga pandemi Covid cepet ilang. Dadose rencang-rencang cerita cekak niki membahas babagan Covid-19 ing dusun. Ing desa ing wonten Pak RT niku gadah rencana kalian warga sekitar. Nah, rencananipun para warga didhawuhi dipenging metu saka omah. Niki saka nggih. Saka omah. Niki kados rencang-rencang sedaya sing sakniki teng griya mboten sekolah riyin. Sekolahe seminggu kaping kalih niku amargi sedaya dipun dawuhi saking pemerintah ten griya riyin amargi wonten wabah COVID-19. Nah, niki ingkang dipun ngendikake saking Pak RT, wabah iki dudu wabah biasa. Awake dhewe kudu padha waspada, aja metu ka omah dhisik tanpa alasan sing penting. Dadose rencang-rencang ten griya riyin mboten samedal-medal riyin jaga kesehatan ten griya riyin nggih, nak medal ngagem masker. Nah, niki ngandhapipun wonten pertanyaan ingkang sepindah. Apa sing dibahas ing cerita cekak ing dhuwur? Nah, niki ingkang dibahas babagan pandemi COVID-19. Babagan COVID-19. Lajeng ingkang kaping kalih, apa rencana saka Pak RT? Nah, niki rencana saking Pak RT wau putih nggih rencang-rencang nggih. Nah niki Pak RT duwe rencana becik supaya wabah kasebut isa cepet ilang saka negara awake dhewe. Para warga didhawuhi penging metu saka omah. Dadose niki rencana lajeng dawuh saking Pak RT, para warga didhawuhi dipenging metu saka omah. Kados rencang-rencang sakniki nggih. Utawi menawi bahasanipun stay at home. Lajeng ingkang kaping 3, kapan rencana Pak RT saka Pak RT bakal diterapke? Nah, rencana Pak RT iku bakal diterapke minggu ngarep. Nggih, dadose niki wonten cerita cekak ingkang babagan bahas pandemi COVID-19. Ngoten nggih rencang-rencang nggih. Niki sanes wabah biasa, dadose rencang-rencang kedah waspada. Ngoten nggih rencang-rencang nggih. Ngoten saking Miss Denti. Matur nuwun rencang-rencang, matur nuwun Bapak Ibu.
pindah malih monggo stay at home riyen nganggo masker menawi ajeng medal. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.